وروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين ونزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا له الحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشهيدين والحمد لله رب العالمين. Amin. Iki mau sore-sore guys, jam 4 lah. Nah, ape meresno jahe kencur madu terusane jeruk nipis guys. Gue adikku beberapa hari iki wis awake panas terus perkara kupingnya tiba-tiba keluar nanah guys. Jadi niku awake panas iki malah genten watuk. Meneh saiki ana anjuran tidak boleh minum sirup saiki tidak boleh diedarkan dulu. Ya wis obat sing teko Pak Lukito niku gak tak umbekno langsung. Sampai tak weki alami wae koyo mase sing nomor 2 iku alami terus guys. Watuk panas pilek tak gawekno dhewe alami. Alhamdulillah malah jadi anti obat dan tidak mudah sakit malahan. Yuk dilanjut. Lanjut ya guys, lanjut meres jahe karo kencur dikei madu terus karo peresan jeruk nipis nggo tombo watuk nggo adik guys. Tak dono bahan-bahane iki, bahan-bahane guys, jeruk nipis wis tak kumbah, iki kencur jahe ya wis tak kumbah, wis tak ocei setengah gelas air putih mateng yo guys. Iki madu kita, madu iki asli madu randu, iki semene gedene iki guys. Iki sing ngeweki koncoku padha wae wong ploso kono. Diweki isine kayake seliter nek ora salah guys. 1 liter. Gede tenan iki guys, diwehno bloko. Wis matur nuwun pokoke sembarang dengah ki teko dhewe. Iki diparut dhisik karo parutan keju ya guys. Aku nek parutan biasa iku wedi, aku nek ke apa jenenge leh. Kenok nganune iku. Kenok iri apa sedigo marut iku. Keparut iku lara kok guys. Sakit tapi tidak berdarah. Malah ya berdarah aja. Ya wis ayo let's go. Iki ape marut apa jenenge leh. Jahine dhisik diparut. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo teko lara luwih. Aduh. Mas Firas nggak boleh loh, Le. Le, kotor. Wis wakih guys. Sakit, iku butuh sakit bisa turu kok. Berarti iku bisa ora turu. Iya wis ora turu ya. Berarti kan turu pas adan ya, Bu. Satu. Wis yo guys terus di peres. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak banyu ki mau yo guys.
Malah banyune entah kabeh, guys. Aduh. Iki mau wis tak kumbah loh. Pesonya juga sudah bersih. Peras. Jeruknya satu saja ya, jeruk nipisnya tinggu besok lagi diperas meneh. Dikasih banyu lagi, terus dikasih guys. Wes lanjut peresane direbus. Engko disaring meneh sekali lagi, guys. Dalam. Kini umumnya wis merata ya guys, lagi dipateni. Yes. Terus diperes meneh. Kok diperes, disaring meneh. Sudah selesai. Lanjut dikasih madu. Swager iki guys, ambune wae swager kok, menyegarkan. Sudah begitu ya kotor gimana.
sekian aku akhiri video kita kali ini ya guys. Semoga bermanfaat dan menambah wawasan bagi penonton semua. Terima kasih yang sudah nonton video ini, yang sudah subscribe, yang sudah like, komen, dan share. Semoga video ini bermanfaat. Dukung terus ya guys. Yang belum subscribe silahkan subscribe, karena subscribe itu gratis. Dukung terus channelku ini biar aku lebih semangat buat videonya. Terima kasih. Wassalamualaikum. Dadah.